Iya, aku ngalami hatiku iki rasane hancur men Pin. Kowe ngerti ora apa sing tak alami iki? Ma tahu Pak, awal babok itu DL Pak. Action. Del ku yo apa toh Pin? Ora mudeng aku Pin. Action. DL itu artinya derita tua. Gundul mundasmu tak kandhani opo, kowe jawab opo? Asu kowe. Ang kecian tadi, mang roti deyen. Aduh Pin, kowe iki bukane regano atiku iki malah tambah mumet atiku Pin. Mumet atiku Pin, parah kundasmu mumet Pin. Ang ponyang kecian ke deyen. Wah, deyen lebih ponyang daripada ang. Alah Pin, orang soal bahas kayak mana Pin. Bukan orang udah kayak hatiku malah makin mumet Pin. Lah, aku mulai Pin ah. Mumet Pin, mulai. Karambia, mau kemana? Tua, sikol lah. Action. Mau aku lah, aku mulai.